sidak. Sing Ana sing lah sing ngono iki, nenana nenong ni nenong ni nenong nono ni nenong ni nenong ni nenong nenana nenong ni ni nenana ni nenong na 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 na. Oh, Ini ana kuwi. jane nganggo cangkem wae kok lek gak meli iki. Dan ini lagi kumat. Kene yo ono macane. Lah ya kok Nek bedane nek macan Bali lah. Heeh. Iki nek macan Bali, Mas. Macan Ya, Bali. nggih. Barong Bali, Mas. Nggih. Nek barong Bali lak mlakune ngono. terus Nggih, terus Nek macan gede yo mlakune. heeh. Bagong ya iki yo. Piye iki? Lho, piye iki? kok meneh. Sing Lho, piye iki? sing nek sikile maju tengen, sing kiwa tangane maju. Lho, mundur. Lah kowe iki koyo goblok gor mlaku rek. Goblok kok kejaku kowe. Aku ya ngerti kok karo kowe isane. Wis kesenian Temanggung, Mas. Nggih. Oh, ini salah satu kesenian Temanggung yang Wonten ugi Wulan Sungu, Mas. Wulan Sungu kinarya gendeng. apa-apa iso to Mas iki ternyata nek nang daerah kene dhek wani ngono kuwi nek nang Yojo mlempem iki. Nang Yojo yo ono. Apa? Ayo Piye sih? pangkor lamba-lamba kele-kele sing kriis slindro atet sangamu dadi sarana. Nek ora nek nang Yojo iki jadilan iki jenenge jadilan celeng. Kowe dadi celeng yang jajal. Jadilan celeng nek nang Jogja. Ya memang ono kok ya Mas Gading ya nek nang Yojo ngono. Lah terus piye? Ya lorek-lorek ngene iki dandane ya persis putih ngene iki ning dandane celeng yuk nganggo apa kae jenenge nek kene jaran kono nganggo celeng. Nek joget ngene iki. Ono lho bar kuwi nyemplung nang nggon jugangan sing ono banyune. Piye mau jogete piye? Wih, apik tenan. Cocok loh, Mas. Cocok. Terus aku padake celeng ngono. Ora. Aku ki ora madake le joget piye, aku lak ming takon. Ha nek umpama sing dadi celenge wong wedok tenan. Liyane ya mesti wih lagune apa? Selingi lagu Mas Gading ket mau ngomong bae iki yo. Iki mau ana meneh ya, Bu. Diomongne. Sinar Dunia. Hei, kowe iki merek kertas. Oh, merek kertas lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Ki Gading Pawukir. Nggih. Saking kula Bapak Haryanto panitia Reksa Kadang badhe nyuwun lelagon tembang Lungiting Asmara kalian Suketeki ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sesepuh paguyuban Bapak DRS Suwaryo kalian Bapak Waryanto lan sedaya putra wayah Trah Yastro Diarmojo. Nggih. Nggih. Iki nggih enten pamundutan saking Mbah. Wah, BA. Nggih. Lah BA tulisannya apa? Hurufe apa hurufe? BA. B karo A. Nah, diwaca? Nah, Ayo wis. karemu Mas. Iki sing saking Pak sapa ya? Pak sing wau. Pak Tanto. Pak Tanto. Nderek tembangnya nderek kok. Pak Tanto. Saking WA napa? Niki assalamualaikum. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Endah. Saya Bu Retno Parisi badhe mundhut lagu